Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ano na po na Agus? Amat, antar boten Pak, kula balik perjalanan jalan. Oh enak, saya tak dulu saya. Kopi. Ya wes piye nak dolan sik. Met, pamit tok sik karo bapakmu. Ribet. Kula balik pencarian ya, Pak. Ya Agus. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong ngawurip. Ya Allah, Met, kowe iki ngapa to? Nabrak bapake, tulung ana sik. Gara sudi nek melu nungi tulung ana dhewe yang memune. Lho Pak, mriki kula tulungi jenengan bae boten menapa-napa nggih. Sami-sami Pak Cilik. Bapak boten menapa-napa nggih. Ora apa-apa Le, nuwun. Sami-sami Pak, niki wis kewajiban kula nulungi jenengan. Ngapunten nggih, mencang kula. Ora apa-apa Le. Nggih Pak, badhe kula anter boten Pak. Boten sah Le, Bapak mulih dhewe wae. Matur suwun ya Le. Nggih sami-sami Pak. Biar toh bocah kuwi iki janok. Apa kuwi? Ya Allah, anak sapa to kuwi ra genah tenan, ra sopan tenan karo wong tua. Lah iya ta, Bu. Iku anak Ibu Suti yang sing omahe gedhe nang songgong meram-meram. Anake yang ngono kuwi, ora ngerti nganggo babar blas, gek jahil sisan. Oh, lah anak Ibu Suti yang to. Pantesan anake ra genah kaya ngono kaya ibuke. Kowe iki ngapa ana bapake? Wis gen to sasaku to. Oh, edan. Gen. Wis ayo ora digagas, dolan wae yo. Dolan nang ndi enak ya? Sama wae mungkin. Ayo. Mbak cangkrik. Tapi aku lali nggawa jaring iki. Jikun sik. Ya tak jegose ya. Ya. Kowe ngetat apa kok dari bubu. Delok iki jangan cuma kabeh. Aku kok mangan kok. Alah mangan dari pangane angel men iki jikun neh jane. Asem kowe iki rak cuman tenan dadi wong. Apa ibu ora pernah ngajari kowe unggah-ungguh. Nganti anake dadi koyo setan ngene. Apa nggo ibuku? Larate mlarat wae, melarat maki nyontake dhuwit nggo tuku panganan. Tak aku aditmu. Ya, depan balik. Apa kowe kok padu? Enak apa to iki padu wae? Memet ki lho numpake jangane ibuku. Memet ki lho ngapa gawe ket mau gawe ulah terus. Lho, Bud. Tolong ana ibumu sik. Sakke. Sebenarnya iku Agus wis ora apa-apa, kok iku wis masak meneh. Lah ngapunten ya. Alah ibu ki rasa melu-melu. Iku urusan kula kalih Budi. Kowe yo kan Gus. Iku kancaku kok kancane Budi kok ngambil Budi. Ya,
Allahu Akbar, kuwi budi ngopo meneh? Ya yo, rono wae diampiri. Yo. Ngeten apa iki foto nah kon aku lho dadi amburadul. Ngeten iki. Walah ngono to. Ya jelas ki salahe Gusti wong ora sopan kokne aku. Jenengan barang bukan ngeki ngerti kok malah meneng wae. Bener jare anakku lho, wis marat kasihan ngomong. Jenengan kira pantes enek ning kene. Ya Allah, kula wis sampun sadar. Mandiri nang insaf nang bener-bener kalah alasan. Lho iki, lambinan aku sing larang-larang sedang ngene iki. Kowe iso ganti apa ora? Ra iso to. Makane kowe rasa gawean gawe ulah. Kowe barang gara-gara jangan godhong kate sing ra sepiro dadi koyo ngene ning anakku. Ndang saiki njaluk ngapurane anakku. Nuwun sewu, Bu. Mriki ingkang salah Memet. Ing menapa budi ingkang nyuwun pangapunten. Iya ora pareng ngomong-ngomong karo wong tuwa. Ngapurane Bu. Daripada kok salah lagi insyaallah kula saged gantos. Alah, delok iki. Iki klambi lanang, ora bakal iso tuku. Wis piye ayo kowe nek kene obak bayan. Marai papi gatel-gatel. Apa lagi? Kok ora benar? Hidup kayak ini sampai buka rumah. Ya Allah, piye jangan dipegang piye iki. Ya coba tak kenalannya saya ternyata. Bang, ini dong begal. Keluarga juga Mas. Kalau ini aku ya, tapi kan caranya sih ngarang Mas. Kamu kita aja Mas. Ayo, Met, ayo Met, tangi Met. Papi, ya Allah, Papi, aja mati sepi, aku udah siap jadi rondo. Makanya dulu kayak tangan di perhatian. Kowe tak cilik ra sampe melu. Ya aku batil Pak De. Ya piye? Kowe ra sampe melu, kowe nak melu. Mas, tolong dipotong deh, Mas. Belum tambah Bu. Belum dipilih rencana dan mata ini kan harusnya dulu bulan sih saya panggil Bu Sutia melang ajak yang baik pun kineman yang baik pun dapat shock. Sami-sami Bu, kok sampean tas sampean lah kalau benar kalau sampai ingat kami buat dengan sampean. Ya Allah, Bu, sampai Masya Allah, Bu, kalau dua ibu, kalau jalan pengaburannya. Bu, nyon ngapur ya, Bu. Nek aku selama ini lah kowe. Aku sadar aku salah. Pisan pas nyon ngapur ya, Bu. Apa kuwi? Iya, aku ya jaluk ngapura ya. Ya, oleh ra dosa iki nang. Oleh banget. Ayo ke kancan meneh. Enten apa toh Bu, enten apa? Iku lho Bu, Bu Suti, ndek ini bar dibegal.
begal. Neng ndi Bu? Neng dalan cilik sing sepi kuwi lho, nek bengi ki enek wong mendem saiki tambah enek begal ning kono nek bengi. Wah, ning kono to padahal kuwi dalane wong ra genah lho, gaene dinggo nongkrong wong mendem ngono kuwi. Apa iya saya lewat kono? Ah, sebenarnya iki karmane Bu Sutiem ya kemayu kaya ngono kuwi anake mbeling ra cetha. Lah iya to ben melarat sisan. Lah iya melarat. Kan melarat ora sugih gembedhe ngono ki. Kemayune ra ngerti. Dilane ki lho, rupane ki lho. Iyo. Kita Bu badhe begal saiki dadi tobat wong iki. Alhamdulillah no Bu malah dadi apian saiki. Iya, alhamdulillah sih. Tapi ya rada anyong sithik ya, Bu. Iya, enggak teli. Ya Allah, ternyata selama ini aku elek banget nganti dadi ibadah rasane wong. Lah iku Bu Sutiem. Lah Bu. Enten apa Bu? Pripun to Bu critane kok iso dibegal? Kula wingi iki kalih bojo kula lan anak kula. Kula ki lewat jalan mriku lho Bu. Terus ki nek bapak-bapak loro kok nyegat motor kula. Akhirnya kula ya dipalak. Terus piye Bu? Kula mboten napa-napa amargi kula ditulungi kalih keluargane Bu Fatona. Keluargane Bu Fatona iki apian kok sama keluarga. Mboten napa-napa Bu, kula nggih sadar kula sampun keterlaluan. Kula njaluk ngapura Ibu. Nggih, mboten napa-napa, apa-apa padha. Pas jatuh no. Jatuhmu. Sing kenceng. Woi Memet, lari. Ayo iku jalan jenenge. Udah kan jalan cepat. Ayo cepat. Satu. Bebek lewat. Awas nek bar iki bakal awas kowe. Oh, selak panas susake lho. Ya Allah iki masih. Belum. Kok butuh pengorbanan. Piye to kok berantakan. Wes kadani pamit bisa ya. Kowe kebanteran ya Allah. Aku ora bisa melihat. Iki tak rekam lho. Belum satu, boy. Dilane ki lho, rupane ki lho. Iyo. Lungo durung Bu. Bu Sutiem to dek ngibar dibegal. Ning ndi Bu? Ning kono ki lho ning dalan cilik sing sepi. Dek nek bengi ki enek. Lah kowe ngapa ning? Masa kowe mau tak ulo ngene? Memorinya habis. 2, 1. Bona. Budi, assalamualaikum Bu. Met, Apa? boleh ya Gus? Nggih. Apa Gus? Met.